Apa ini? Apa sih? Pas iki perpal. Regete koyo ngene lho, guys. Iki arep dilap dhewe, mantap tenan. Niki iki apik iki, harta tahta kara. Ono mobil-mobilan iki lho, apa? Miniatur bis. Landan wis. Cek ketebalan kotorane. Iki lagi ono motor perpal critane iki 7219 Public Barber iki nek tulisane ta. Sing nulis iki ngene iki sapa Mas Buyung? Supire. Oh, supire dhewe. Raga dhewe dhek. Iya. Hah? Dadi Mas iki. Oh ngono. Berarti penggemare akeh ya iki bise ya. Wes dian. Berarti mergo pesona kernet dan driver ya. Guyung lho. Ora ketok off the record kayaknya. Iki wis ngresiki sak bis dulur dilap dhewe lho. Padahal awane aku jarang-jarang weruh ana sing kernet gelem ngelapi sak bis dhewe iki. Iki legenda iki. Iki. Wes luar regete koyo ngene lho, guys. Iki arep dilap dhewe, mantap tenan. Apa tulisane iki sekawan pabrik iki maksudnya piye, Mas? Oh. Mas iki apik lho. Nek dijak omong malah basa krama terus iki apik ya Mas ya. Kowe pinter basa Jawane ya Mas ya. Nggih. Dialah sakit ya Mas, menika prayogi Mas. Lah iki sing maune kandel langsung resik iki lho. Oh itu, kayak sabun. Harta tahta garangan iki iki apik iki? Harta tahta garangan. Wah luar biasa iki. Walaupun perpal tapi tetap menjaga kebersihan bis iki, mantap. Wes. Sing dhuwur iso, Mas. Anggup. Oh nyilih ondo mau lho. Udan Mas, wis mulai udan, guys. Pak Tarji berangkat. Pak Tarji mangkat sik, guys. Pak Tarji iki lho, Pak Tarji. Kumpul kabul. Aja lali ngrokke black metal. Hati-hati ya, Pak. Iki. Wah, saiki wis dadi rewesik banget. Berkat Mas Buyung. Wah, iki luar biasa tenan. Yang tadinya setebal itu saiki wis rewesik. Dan wis ya. Siami. Regete kaya ngene, pokoke udan terus garing, regete mesti tak pole. Siap. Rapto tenco. Ke mandor jaman batu wis teko. Eh, suwe Mas mlaku karo Agus. Tak tinggal metu. Oh, ben metu sampean. Nah, metu bali. Tahun piro? Lagi rong sasi. Oh, rong sasi bali neh. Nggih. Sing ben mlaku karo Agus barang? Nggih. Pas sing nyekel 08 kae ben. Sopo oh, kernate kae? Mas Udin. Udin? Nggih, Mas. Oh, sing laka kae. Berarti Agus pindah bis, dia tetap nyekel 08 ngono. Mboten nggih. Iki terus dijoli ala Mas Udin. Oh ngono. Artinya kalau nalo walu, nalo nalo. Oke guys, ketebalannya kita cek ya, kita cek ketebalan kotorannya. Nanti hebat lagi Mas Buyung ki, Buyung Nasution ki. Nasution, asli Ngawi lo guys. Iki sing omahe Ngawi di komen ya. Omahmu daerah di Klitik ya. Nah, cedake PGRI ya. Ah. Daerah kono mae sing omae kono kanca-kanca jelali di komen. Oke. Wah, mantap banget iki. Kene urung dirisiki engko paling jisuwe. Agus agek turu wonge nang jero turu. Kesel gitu. Perpal kan ket mau esuk, yang katane subuh mau 4:30 ana. Aku ketahuan suarane. Aku ketahuan. Ada mulai turun hujan guys, rintik-rintik kena cahaya. Cahaya wisata kae lho. Mantap banget ya. Nganggo seragam kabeh nih.
Jos Ciami Pabrik Barbar. Iki jenenge Pabrik Barbar iki. Dulu ngarepe yuk, nonton-nonton ngarepe bisa kayak ngapa yuk. Oh tulisannya kayak apa, via kota gadis. Kota gadis ku ini rasalah Madiun itu, gagah dan disiplin. Wah, nek ra kleru, nek aku kleru ya tulung bener ke nang komentar itu. Maklum lah, aku ya wong koplo. Iki guys, montore guys, 7219. Ana tulisane eling kuat selamat. Sugeng Rahayu 7219 cekelane Agus Zeng iki. Kebetulan hari ini perpal dadi iso tak video. Nek ora arang-arang tak video wong kok kene subuh iki, guys. Wayahe cekelan karo bojo masuk kono nang terminal. Dilalah iki. Pasti. Pasti iki perpal. Mantap. Jos tenan. Wong lek turun ning jero kuwi lho. Ono mobil-mobilan iki lho, apa? Miniatur bis. Miniatur bis Sugeng Rahayu 7219 iki lho ono. Mantap sekali. Iki ono apa bonekane jare diragati dhewe iki luar biasa. Boneka apa sih iki jenenge? Minion. Minion. Mantap. Sing wis tau ya. Asal jangan diganggu. Wo, ana Rana Jaya arep mlebu, guys, ketok kadoan. Mantap. Wes ngono wae, engko tak sambung meneh critane, aja lali area Ngawi tanggane Mas Buyung iki dikomen. Yo ra, Yung? Oke. Suwun ya, Yung ya. Ya, siap. Iki biar Mas Buyung menyelesaikan tugasnya karena masih panjang ini tugasnya sampai depan iki isi suwe. Iki nek diteruske engko sak film iki iso-iso. Sak film. Tak film bersambung ya. Oke. Mantap sekali.